kitab-kitab tasawuf, kitab-kitab yang mampu membuat hati kita ini melunak, tidak terlalu keras, tidak merasa yang terbaik, tidak merasa yang paling hebat, tidak merasa yang paling alim, yang paling bijaksana, yang paling benar, dan lain sebagainya. Padahal kita ini dinilai, dihisab mbek Pangeran niku atine, Pak. Ternyata kata Abul Faraj Ibnul Jauzi, la yakadu yakfi fi solahil qalbi. Ini tidak dianggap cukup untuk membangun, untuk membuat hati kita menjadi hati yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita ini dinilai, dihisab mbek Pangeran niku atine, Pak. Duduk physically kita ini bernilai di sisi Allah karena hati kita. Tapi hati kita ini tidak dianggap cukup baik kalau ngaji kita hanya melulu terkait apa jenenge? Babakan fikih, babakan hadis. Illa ayyam ay illa ayyum zajabirraqaiq, illa ayyum zajabirraqaiq wan nazar ila siyaris salaf as-salihin. Kecuali kalau kemudian kita ngaji itu kita campur dengan kitab-kitab tasawuf, kitab-kitab yang mampu membuat hati kita ini melunak, tidak terlalu keras, tidak merasa yang terbaik, tidak merasa yang paling hebat, tidak merasa yang paling alim, yang paling bijaksana, yang paling benar, dan lain sebagainya. Dan juga wan nazar ila siyaris salaf as-salihin. Kemudian kita juga diperintah untuk terus memantau bagaimana perilaku-perilaku masyayikh-masyayikh terdahulu, ulama-ulama terdahulu. Harus kita lihat betul bagaimana perjuangan para masyayikh-masyayikh kita. Bagaimana Mbah Jalhar, bagaimana Mbah Yehudori, bagaimana beliau-beliau dan lain sebagainya. Kita lihat, kita pantau. Ini penting sekali. Karena apa? Li'annahum menika yafhamuna maqsudan naql. Karena beliau-beliau adalah orang yang sudah lulus memahami kitab-kitab yang ada dengan sebaik-baiknya. Wa haraju an suwaril af'al al-ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha wal murad biha. Beliau tidak lagi memandang sebuah kewajiban-kewajiban yang tertulis dalam Al-Quran yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lewat hadis-hadisnya. Tidak lagi memandang itu adalah sebuah kewajiban yang harus ia lakukan, tidak. Tapi beliau sudah memandang ini adalah kebutuhan pokok saya, melebihi kebutuhan saya terhadap makanan dan minuman. Beliau benar-benar menikmati. Saya takoki jenengan, jenengan kok duhanan, uteke mesti pikirane ben padang rezekine. Jenengan kok sregep maca Waqiah, pikirane ben duwite gampang teko. Jenengan kok akeh maca selawate, mesti bar krungu nek salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maca selawat nang Kanjeng Nabi iku pancen iso nekakne sembarang kalir kebutuhan. Tapi beliau tidak lagi melihat itu semua. Beliau zikir, beliau sholat, beliau membaca sholawat, beliau zikir ya memang karena beliau tahu satu-satunya yang tidak dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala yang keluar dari mulutnya adalah zikir. Beliau sholat karena beliau tahu betapa banyak kekurangannya ketika beliau melakukan sholat-sholat wajib. Beliau membaca sholawat terhadap Rasulullah karena memang beliau benar-benar rindu, benar-benar kangen dengan Mbah Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak kayak kita. Nenek kula kok sampai poso, misalnya lho nih. Utawa wis ngene gak usah poso, kaboten poso iku. Gak patek kuat aku urusan Gus Afif iku. Gak ngatasi aku. Jamaah ngono ae. Jamaah kok nang masjid ngarep dhewe. Mesti pikirane wong-wong wis rena-rena. Di antaranya satu ketika kula nate ditegur kali kakang kula. Lho saestu niki, kula niku mboten nate jamaah masjid to. Kok cara konangan kanca-kanca sing rodok galak-galak niku wis dianggap kafir kula niku. Suatu ketika Jumatan teng masjid kula niku. Beberapa Jumat, mboten namung sepindah, beberapa Jumat, Jumatan teng masjid. Padahal biasanya mburi dhewe, tekane keri dhewe. Lah kok ngoten niku moro-moro dibisiki kakang kula. "Sar, dalem. Kowe nyapa saiki kok Jumatan nang masjid? Bojomu hamil." Bojomu hamil. Artinya kamu melakukan satu kebaikan supaya kebaikan ini nular ke anak-anak kita yang hari ini lagi di dalam perut istri kita. Jadi dulur kula mon, jangankan malaikat, jangankan Pangeran, dulur kula mon wis gak percaya kambek kelakuanku jamaah itu. Padahal lagi yo pengen ngerti rasane budal dhisik. Ternyata nggih susu mboten betah nggih. Kak sang-sang khotib sawi. Gek nyapo diomongne dawa-dawa, apa ora tau ngaji fikih? Ngaji fikih kan khotbah ya diluk tok, anggere enek Qur'ane, anggere enek hadise, maca selawat ngono wis. Gek ndang mudun kok malah tuwa. Inna hadhil ayyam ayyamun mubarakah. Gek nyapo wis padha ruwe nyapo le. Bayanganku, batinku mek ngono tok lho. Iki gek ngomongne apa Pak Khotib ndang ta? Gek ndang mulih panas. Gek masjid lek NU, gak enek AC-ne. Jajal kok masjid gak pate NU. Acara ngeten iki lho. Niki kan acara NU to, gak enek AC-ne, peh somu kam. Lha tenan. Iku kok cara gak pate NU, sayange kok sing doyan khol iku mek wong NU, jan susah wian. Oh, malah enek undangan khol sing non NU, peh semangat tenan kuwi. Mesti ning gedung sound-e apik, asenan, adem, omongi tenang lho. Ngene kan wis panik ade. Lah tenan. Tenan, gek sing awal Banser wae gua lah ya. Banser gua, Banser gaya-gayanan Banser. Kiai ini teko kawal kabeh, kawal wong salaman gak oleh, tapi dhek dhewe salaman. Eh? Oh, awut-awutan tenan, gak pikir-pikir Banser. Awut-awutan tenan Banser kadang-kadang, tapi gak apa-apa, Pak. Iku satu-satunya banom NU sing paling ikhlas. Sopo sing bayar Banser? Gak enek, Pak. Ikhlas tenan Banser. Maksimal berkat. Tenan. Iku lho kadang berkat siji didum cah loro, cah telu le. Panggah budal. Ikhlas tenan wong Banser. Yo mek bayarane salaman mbek kiai ini mau. Ngono wis bahagia deh. Makanya kula teng pundi-pundi ngomong, sesuk iki kira-kira kiai kabeh Banser, mlebu surga dhisik Banser. Sebabe nang dindinggon pancen ngono kuwi tugase Banser ngawal kiai. Dadi sesuk arep mlebu surga kiai ini duwisi ambek Banser. Tawakoki malaikat, "Lah kowe iki sapa, amalmu apa?" "Mboten masalah amal niki, tapi tugas kula ket teng donya niku pancen ngawal kiai. Kiai tidak boleh masuk arena sebelum kita mengamankannya." Kira-kira begitu ya. Kira-kira begitu.